Basa Temanggungan miturut panggonane. Wong Jumo. Yu, ke apa samang? Iye, ke gawe cucur ngarak yasinan kok ya? Orang pedot. Ah, ya ora wong burung gelpong, gawe cucur kue karo taburangake lenteng. Wong Tretep. Kak nandi sih, Bek? Kak nang teles kue, kak luru kayu. Ah, yo entus ipel-ipel kue. Iya sih, kak daden geni rade kayu gane. Ana cupring to? Ah, nek cupring ki yo gemlenterai, gris entek kok. Wong Bejen. Nandi sih, Bo? Kak deres, pada wis akeh ra? Alono, tak kebladrak. Wong Ngadirejo. Bu, geriye piro sejinah jare? Nyewuan ae wis kono. Wah, mangatusan ae sijine. Ah, wis murai pol-polan kenan ki serak dinyang. Saka kono niki ya ora oleh nek 500 kuwe. Ono nek oleh.